Asep mamarat mi tak balala sok jadi kelingan kelingan kenang sayangi kelingan kenang mana mimili apa paling wong tua kan paling Jon, Non, Joni sayang. non sayang. Hei bocah, Yey, non natar tadi. sira kuningan disita. Cuman ini ngadepane disanggakan di sini. Nangis bae barika. Hari pokat kita masih rak wayang yang wiwitan sira. Dudu anjir. Ayo kanang mangkat. Mangkat pendisi. Kita mancing istana Gunung Sumbing. Ana istana ta? Ya nak, Istana jeboblos. mungkin kita melaku de pegel Jadi supaya aja pegel enaknya priwen cari siraki. wis lu bagus mangincir bae. Ya tanpa pegel kun mah. Orang santai we santai. Oh santai. Santai. Sing kaya ngapa nang? Rokok kena ya. Iya. Yo wis kayuan. Ayo bari makan nang. Yo bari makan bari ngormati Bapak Kartono. Heeh. Ibu Carsini. Kanggo pengiring Bapak Kekangsa. Antara sing ngopeni Senggol khusus nam Jang Dani, Anggo Jang majikan Dani. dua Mama Dodo, Mama Eperti Dodo. Mimi Eperti Anggo bapak tuh yang punya Kalimantan hei jadian Anggo Bang Ocin Singgo Bekasi Nanang dian sing dewi junti. Mimi Wahyu Singgo Kuwait Mama Rena Singgo Bapak Satu Kartono Ibu Carsini. Hei. Lui bagus kita putus ajak dawana Nok sushi, nok sushi. Percuma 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 yen wis beli cinta Anggo Bapak majikan Kartono, dua Bapak Kartono, Mama Ibu Eperti Carsini. Mama Eperti Anggo bangucing, bangucing, Wong Raja bangucing, Singa. bangucing. Janji itu janji ini sejening hati sejening cangkem percuma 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 yen ora nyata Kartono Bapak Kartono Mama Dodo Mama Rena Singgo Sakura Bang Ocin Singgo Wong Raja Bekasi Singa Wong Raja Singa Sing dua Jepang. Yayang gedis Nok sushi, nok sushi. Sing dua batang sari. Bapak Kekangsa Aatara Singopeni Jang Danir Anggo majikan dua nam Jayadi Mama Eperti Ibu Mimi Devi Eperti Susilawati Anggo bangucing. Wong Mama Rati. patung Mama Rati. menenyi wit Mama Rati. ngambung Mama Rati. mene mesem mene demam Mama Rati. mene nyengir mene Terus, Mama Rati. Bapak Kartono Hei. Nokwati sing duwe mabes Anggo Duwe nanang dian wati, sing dua wilayah junti. wong siji di patung Hei. menenyi wit mene Mama Rati disambung mene mana? mesem Mama mene Rati. deman Mama mene Rati. nyengir mene Mama Rati. Bapak Kartono Bapak Kekangsa Aatara temenan sira Cang Danil Cang Gondrong Cang Kampleng Cowo kamu Anggo Bang Ocin Singgo Bekasi Lui bagus kita putus Mama Rati. ada dawa Disambung mana? Oh iya. percuma Percuma. Papa Puput. Percuma. Papa Yen Puput. beli cinta Papa Bapak Kartono Puput. Bapak Terus. Kartono Ibu Anggo Carsini Papa nanang dian sing dua Puput. wilayah junti. Matur kesuwun Papa Puput. Mama Rati. janji Mama itu Rati. janji ini Mama Rati. sejening hati sejening cangkem Mama Rati. percuma Rati. percuma Rapi. Mama Rapi. Bapak Kartono Bapak Kartono Bangucing, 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 bangucing. Mama Tina sing dua belam-belam. Bapak Kekangsa Bapak Nok Kekangsa sushi sing dua batang sari. Mama Puput disambung Nanang dian, mana? nanang dian. Jang Danil Wong Raja Singa Yayang gedis Spesialnya nang. Yayang gede Hai. Mama Iya, Puput iya, disambung mana? Yayang Mama Puput. Hei. Ayah Nelsa. Wong siji di patung menenyi wit mene ngambung Oh iya. mene mesem Mama Rena. mene deman mene nyengir mene Mama Rapi. Disambung mana? Mama Rena sing dua sikil sempong. Bapak Kartono Ibu Carsini wong siji di patung Nok Yuli sing dua army. wit mene ngambung Mimi Oh, Wahyu. iya. mene mesem Singgo Kuwait. mene deman Mama Puput disambung mana? Mama Puput. Bapak Kartono Bapak Kekangsa Aatara temenan sira Cang Danil
ya. Ada dawa-dawa lara. Percuma. Yen wis beli cita bapak kantono Mamai rapi, Mamai puput, Mamai rapi. Janji itu janji ini. Sejening Mangga hati, majikan. sejening cangkem. Ika gleh. Percuma. Yen orangnya Buaya. Terus. Wah. Matur kesuwun Bapak tuan rumah. Pada mendi kana. Mamai rapi. Pada mendi. Lah disapa sirane? Gak disapa, Mamai gak puput. didut, gak disapa. Hariku nikani dah siapa Yo nih? kok maning kin mah. Wis bene. Mene apaan nih? Cekak. Ngertian bocah. Titip ya titip. Aja wak mas ya. Yo aja mak. Aduh, Aduh, hebat, mantap. mantap. Mamma mia, coklatos lejato. Oh, Rainira matahune sing atos. Dasira sing betos. Ora baik kok. Dingin gakang. apa sih? Sampai ki ngomong mantap hebat kepriwen kang. Bu. Artinya suara orang kebuang-buang. Ya toli oli ngumpul-ngumpulaken di arpa dibuang mah. Jare enakku enak. Bisa. Enakan. Mung sayang. Sayange. Bagian suaranya enak. Heeh. Masih anak gerak-gerak. Lolo gerak kuno apa nih sih? Kurang lancar. Kurang lancar. Iya. Apa kuno apa sih kurang lancar? Bakas sirap pengen lancar. Nginung jamu ya nang. Oh, jamu. Jamu Apa kalian singset? Duduk kuma Anu, kena akar wadon. rawa. Aja Jadi jamune oli bekas. lolo. Eko. Eko arpan temo. Temo. Priwen menang. garep ngalungi sirah kutak. Iya kalau kita. Ya, Bener. Rob. Menengah. Acara apa kena bu? Acara apa je? Aul. Temoan je. Temoan. Ya. Ayo wis temuan ya ayo reang mah. Ya. Serog Mangga Priwen. serok. nang Apa nek ini? nang sang. Takon bae. Sirai menang ning kene baturi cetak. Oh, bacuri butak. Serog diatur acara temone ya. Temo. Dalane sing ngendhik, Digende. manjinge mendhe, medune mendhik. Mancingen jero metune jaba. Wah, pucaki. Ya beli mancingnya mah menjero. Artine dalan temuane. Oh, jalan temoane. Heeh. Ya kok kemana sing atur panitia? Ya ku niku ngomong kita ki. Ngomong. Ya majikane. panitia. Endi bibite? Bibite makan odo-odo. Maksudnya singgar apa nganakaken acara temone. Arane pemandu. Ya pemandune. Nah, yo. Ajak Mangga. pemandu aja. Pemandu. Punten ya Kang. Enggak nggih. Suara. Kula kewalek gelagne tuan rumah. Oh, wakil. Mungkin senang siapa kan arane Kang? Ah, Senang Kerul, Erul. duweni kaul, Waul. jarene garep ditanggapaken Panggung. Joni Budak ya. Lolo. Ayo sing pengen kok Joni Budak. Joni Rengge. Bapane kine lamun lanang ditanggapan organ, Orka lo. barang kiyen Yen. anake lanang. Lanang. Ku. Jadi Barang Kang Joni nanggapeko Heeh. mung jaluk lagu dangdut organ jago Kang Joni. ya mau kan? Heeh. Mau kan organ? Sirane bisa beli. Ya bisa mau kan? Sira. Iya kita. Iya, acara temo Go. sing nembange sira. Sembangan kita. Beli Ono pengantin Kang Joni. baru. Beli. Nah, Nembange dangdutan. Dangdutan. Ya, Organ. organ. Ya saya. Ya, serap dadi sirane. kian mah kaule ku kutuk dilubaraken ku Kang Lubaraken. Joni. Heeh. Sekar kentar, sekar kentir. Oh, ya bener. Kentar kegawaning angin, Angin. kentir kegawaning banyu, bubar luar. Budak lukar bapak luang. Go, bari diringi lagune pengantin baru. Oh, pengantin baru. Angge majikan nom jeung Kang Joni. Ay, Tenang pengantin baru. semene ngono Pak. Mene. Lamong Kang Joni tukul rambute Tukul romene ngono. Masa tukul-tukulan. Masa Konon tukul-tukulan. gobat dikono ya. Wong bibite lang. Yo, pengantin baru Yuk. jeplek. Yo skin mongkong kobe sirang kene ya. Ya. Padurana. Sirane. Koreang istirahat. Wah, enak dewek. Wis meneng abecek nyung. Ya wis saya pengantin baru jeplek. Ayo nang diatur nang. Ane bari bersambung karo Ibu Depi. Mangga sing duwe hajat pengantin Ya baru. wis karo Haji Sarkini. Kang Gorok Dede Hei.
supaya macet. Serok diputer-puter terus supaya lancar jalannya. Hei, Pantesin sawah pantes di sawah. lanang lan wadon ala si pengantin Ala si pengantin. wadone perawan Wadone perawan. lanange jaka Apa jeneng? pasangane pengantin Pasang-pasangane. mendadene ala mendadene yen laku iring-iringan Melaku Ayo serok. dadi lanang sumpinge kembang wijaya Kembang Wijaya. aduh sing hormati bapak tuan rumah dewe Apa jenang? bapak tuan rumah Ya. sing ditembangi ibu tuan rumah dewe bapak Kartono bapak tuan rumah ibu Carsini ibu tuan rumah Terus nang. Diundang tuan ayo rumah. kadek nyambung deh Di sawah pantes di sawah oh anak yayang si pengantin ayo manis kok aduh dalam hari Mangga, anak keluar. lanang ijaka wadone perawan hari pasang-pasangan bapak tuan rumah ibu tuan rumah Mangga, sadar tuan rumah temone dinteni mini. Mangga jalannya sebelah kiri. salam tangan karo kenal ayo kapten si pengantin lah si pengantin lanang jaka jaka wadone perawan pasangane ala pasang Mangga sing contoh sih anak baris keluargane. Ayo jenten. kembang wijaya pengagone tangan salam tangan dan ketemu Ayah, iya, karo kayak kecek di bebeca. pengantin baru salam Kesana keluargane jenten nih. karo tamu dalam dangan karo tamu menda dene yen malaku iring-iringan nyenengaken ingkang dadi wong tuane ayo ya Hei, Mangga kasuwun. dadah Kang Joni selagu maning jakang. Kangge ngormati masyarakat Karangkerta semuanya. Kangge sing duwe hajat priwen sedulur nom ke nok sarini ta. Njaluke cinta sengketa jagono. Carsini Iya Carsini cinta sengketa jagono. karo bapak Kartono Bapak Kartono, Bapak Wasir sing duwe bor. bor ya Iya, apa je cinta sengketa jakang. cinta sengketa je gigi nok anggi Sing ora sawer kongkon mudun jakang Joni. wis tenang kun mah
Baka oleh akeh dibagi loro ya Kang ya. Ya. Ya, cinta sengketa aja Kang. Gage nanjak. Nggih, nanjak nggih. Ya. Ah, Idi, kayak kau nonton mencah wong tak dudu sih kono. priben. Wong tak dudu kono. Ah. Aja. Ya, moto-moto. mene. Ayo ah. Bokot kanggo wadal, foto-foto kanggo Waduh. cekunku. Gelangan di idi kayak konon gak dia, laris saja. Pengen mau tukang bangunan. Ya, wong sakti. Yuk nang. Ya, mene maju. Cinta sengketa aja. Kanggo sing duwe lagu mangga. Ya, semangat. Sinten datang. Nok ini majikan nom. Nok ini majikan nom. Nok ini majikan nom. Nok ini majikan nom. Mimi sinten nih? Mimi Everdi majikan tua. Mimi Everdi majikan tua. Jaring sampeyan demeni kula. Jaring bliwedi gunung segara. Mimi asri. Terus Mimi asli. Cinta bapak, bapaknya asik, mamai dodo, yen masih wedi, mama dodo sayang, mama dodo emang wong sing paling murah. Mademen umpet-umpetan najan diwayu. Mama Everdi majikan tua. Mama Everdi majikan tua. Mama Everdi majikan tua. Mama Everdi majikan tua. Kang Jon ini bari buku di saweran ya. Mimi Sukardi, Mimi Sukardi, Mimi Sukardi, Mimi Sukardi, Mimi Sukardi, Mimi Sukardi. Sinten bapak? Mama Dodo, Mama Dodo, Mama Dodo. Demenan wong duwe rapi, stres pikiran kakuning ati. Bapak puput, bapak puput, bapak puput, bapak puput, bapak puput. Diputus cinta, sun masih sayang. Diterusaken, sun tambah puyeng. Cinta sengketa, liga. Yuk Bang Joni mukuli saweran. Bapak Effendi majikan tua. Jaring sampeyan demeni kula. Mama Sri sayang sing paling murah. Dik, Percuma demen angger batik. Mama Sri sayang. Mama Sri terus. Ya. Umpet-umpetan Mama Sri. Matur kasiwun. Ayo. Kembali ning alame masing-masing. Ning omahe masing-masing. Waduh. Waduh. Eling-eling akeh warise ya Jon. Iya, kewarise. Cawer. Angger 0. Sing oli-oli, sing batinnya batin. Ya.
Ndi anak sing gletak. Lolo alhamdulillah. Anak karian 2000. Yo 2000. Matur kasiwun atas nidoknane. Ndek, lolo i panggung ledak no. Hah? Apa maning? John sirane kokon mundun dingin. Kita mudun. Kok ari mari iya. Ya wis beres. Ya. Wis temuane John. Wis kayane mah. Ayo harus mesti lanjut. Waduh, lanjut. Men disi Kakang Jerangkong ya Kang. Bukar dewek kan. Waduh. Pada mendisi. Ya pada mudun kok antri. Kang Bewok. Bewok di Ya, silane Kang. siapa sih Aryawanku? Kang Jerangkong. Oh, Kang Jerangkong. Iya. Pantes Aryawan mau beli krungu, beli katon. Beli jelas, bakal bengi angker. Kang Jerangkong. Biang Jerangkong bae. Maaf Kang Jerangkong. Pimpinan ira kayak Ya weru pimpinan kula. oleh akeh duite nang. Oh ya oleh akeh si oleh akeh. Ya wis syukur. Heeh, matur kesuwun. Awas toli ya Iya, ngawasi bae. sing kelingan. Ya iya sekelingan. Harap ngomong apa wak? Duduk konon Kang. Apa sih? Isun ki banget ngerasa kena kaget. Hah? Ora ilok ora pranti Heeh. sampean ngumpulna isulan kabeh bangsa siluman Heeh. dikumpulaken ning istana Gunung Sumbing. Heeh. Hari konon ana masalah kang cukup penting Kakang. Iya. Wis pada kumpul kabeh. Kemene wise. Iya. Lo sarpan dibakar. Wah, bakar daruntah. Dudu runta, dudu sampah. Apa? Pikiran otaknya kudu dibakar. Supaya panas, supaya cerdas, supaya anak panas-panas. Ya, Ya iya. mungkin ning kene wis waktune ya. Heeh. Isun bakal buka unek-unek ati isun. Udel. Ate, Udel. ati budak. Kok ati karo udel ki menyatu. Awas. Ati lah ka udel mati. Udel lah ka ati mati. Kok konon. Oh konon ya. Iya nih Ada Kang. gampang 5 goblok. Kader parak-parakan jarak. Ya iya. Ya, ning kene isun bakal buka unek-unek wudele isun. Lah, silakan. Budak man mene gabli Ya pedak. wis. Kari ati jane. Ya ngalai sing blesake. Ya sih, ora sing blesak. Kita mau ora blesak ora apa malah nemen. Wes. Kepret sira. Apa sebabnya isun bakal buka wudele isun? Ya. Kok? Wong Ayo. kita wis mari wudel maning mari kanda wudele. Wah, Nggih gula Kang. hari kudu ngomong isun ki lagi duwe dendam. Ah. Dendam karo sapa sampean? Wong Baglen, Kolo. Sing duwe aran sapa ika? terutama karo kakak Singalodra. Waduh. Iya, masalahnya? Kawuruan sira ya. Iya. Hari kudu ngomong kakang gagak Singalodra karo isun iku sedulur seperguruan. Iya ta. Wong sejen kudu Kang. Kono. Tapi nyatane apa? Piyen? Tekel karo isun sing dadi sedulur nom. Oh. Isun mau wujude manusia, saking dirubah wujude dadi sebangsa siluman ya. Waduh. Sehingga menang ning kene kempul karo sira-siraan penghuni siluman Gunung Sumbing. Kolo. Kok dingin Kang. Gula ki pengen takon. Mau sampean ngomong nalika mau wujudnya manusia. Kian dirubah wujud tadi siluman. Kuan gua asalnya priwen bisa ada kayak konon ku Kang. Isun den temeni rabine. Lolo. Iki. Apa sih? Aku mali beli kena. Ubal pribene Ada sirane. demeni wong danak rabi. Mantap banget kan yayane. Jare sapa? Ih dari sinden. Ajang latih di sinden. Ayam bu. Hari sinden mau ngomong mengkorso ten luru duit. Iya ningan. Apa salah wong demen? Waduh. Apa salah wong tresna? Waduh. Kader kawin mau wali sun ke. Kolo. Ya kayane. Kayak priwen sirane. Dosa. Toli ke budak. Apa sih kop? Oh, hari Kakang Jerangkong duweni rasa demen ku wis wajar. Wajare. Wis lumrah. Belum rae. Sebab cara paribahasa. Priwen je. Rasa cinta pasti ada Benar. pada makhluk yang bernyawa. Oh. Sejak nenek moyang kita nganjuraken Priwen. lanang demen wadon, Oke. wadon demen lanang. Nah lamun banci. Kanggo sira. Ora baik kati. Sudah bang banci-banci. Bari kaya enak demeni banci. Apa sih? Ora meteng. Beli metang jare sapa? Iya ora. Ya buktine banci tambah keje. Jambu temenku malewane banci. Wah, Nggih gula Kang. justru ning kene isun nugasaken putri isun kaya dene kembang ireng. Piyen tujuan? Soke mangkat mengbagelen. Iya. Maksud lan tujuannya supaya bisa ngadu domba para pemuda-pemuda bagelen ya. Iya Kang, benar. Sing nome soke pada jotosan. Benar Kang. Waduh. Sing duwe anak rabi soke pada pegat pisah. Iya. Waduh. Sing masih bujangannya soke amuk-amuk nih wong tuane jejaluk apa sing jadi
ndak wong tuane kudu didoli. Wah, Bener kayak kono no, Kang. bener baik. Sampean ki rupane dendame wis memuncak. Wis ora bisa kebendu ya. Tapi sampean ora usah khawatir, Kang. Apa sih? Isun lan kabeh bangsa siluman siap kanggo dukung apa sing dadi rasa sakit hatine sampean, Kang. Lala. Budak ya. Ngakak-ngakak baik yongan. Bocah ki Ya aja ngakak-ngakak baik. seneng. Seneng bu beli aja ngakak-ngakak. Ya sebab sekabeh para siluman dukung karo rencana isun. Waduh. Wah, Nggih kula, Kang. tapi mengkenen Riyen, Kang. kaya sedina loro ikin isun rasanya beda. Panas pribawane kaya gatel ning awak isun. Kaya ana sesuatu ning wilayah Gunung Sumbing sing ora dipengeni wak. Kang, punten lamun isun dianggap kurang sopan karo sampean, nyuwun ampurane Kang ya. Sampean keceluk wong sakti tur mandraguna. Temtune bisa ndeleng lan ngeweruhi apa sih terjadi di wilayah Gunung Sumbing. Konon Lewat kaca penggalane sampean, Kang. Iya. Mulane semono tulung ning dinakin sampean pergunakaken kaca penggalane, Kang. saksena wak ya. Nggih, Kang. Mengko isun bakal buka mata batin isun ndeleng ning panca indra isun ya. Nggih. Bakal buka ning kaca penggala isun. Hong wilahe sakare buana langgeng hajiku penerawangan kaca penggala tunjukkan apa sing terjadi ning wilayah Gunung Sumbing. Hong hong. Oh. Ladanga. Priwen, Kang? Menia Coba Jon delengen Jon. Apa nih? delengan Deleng. katon beli. Wah, iku katon. Apa jersey? Batin gendol. Ya pane. Kapal melulu. Ya, bocah ki. Biasanya tiri odong-odong. Sit. Yo kapal melulu baik. Woi, Woi, ndeleng ning tengah. ning endi? Lemak ireng jersey apa? Lolo, iya aku ning gemak ireng. Ih, serabi mengkurep. Yo iya serabi mengkurep hari ireng maku. Dudu serabi. Hari kono sih gemak mengkurep. Kini sesosok manusia. Menusa. Kini lagi jendul. Jentul tangringke. Cik, kayak ulah. Ku masang jentul. Jendul bari raine perengut. Oh, lagi ngendong. Ya, budak ya. Gaya cari jentul bari merengut berarti lagi ngendong. Duduk. Lagi apa kuning? Kini lagi bangun tapak. Tolong bangun apa? Mulai semono mikir. Wah, Mikir, mikir, mikir. bapak-bapak mikir. Odong-odong harapan liwat. Hei, budak. Ya cara kok mikir. Kakang jerangkong arep miang ning Gunung Sumbing setan. Bukan kita harapan odong-odong liwat. Nabrak kayak dira. Sorry kong. Garep mangkat ning sepuncake Gunung Sumbing. Mangkata. Tapi lamun mlaku garep kapan mentok Ya ya. iya, pentok masa kena. pragada, Kang. Mulai semono isun bakal mabur Mabura. supaya jadi mentok ya. Pentok kena. Hajiku peringan tubuh. Iya. Iya. Apa. Lolo, lewane anak ketarkak, lewane. Oh, hebat beli. Eling dening Kakang jerangkong ki wong sakti. Wong sakti. Miang ning puncake Gunung Sumbing kelawan mabur sampai dhuwur pisan iki, Kang. Ndek. Ah, Ndek. ning dhuwuran Waduh, ketak. kadang bobadik ini. Apa sih tak? Orang mabur ora apa ikan dan jok sing panggung kak. Ya, Orang mabur ora sirak apa boy. mate priwen sih tak? Beli anak. Heka delengen. Ndek. Awas ki. Kang, Oh. Kakang jerangkong. Jerako. Maburi aja santer-santer, Kang. Kang, nyekope aja santer-santer. Budak ya. Biasa nyetok pasir baik. Wong lagi mabur. Dek iku. Oh. Aduh. Ci, pengen nanti gemak iki. Ah, nembe weru ya. Jadi sing betuk-tuk. Betuk-tuk sih. Anu maksudnya masing sing jantul kuat. Sing jendul Oh, jadi menusa. manusia Ya menusa kuan. kayak kenen. Kayak konon manusiaku. Soke kayak Ya ngapa? bukan kayak kita manusia. Temen gak sih lama? Kok isun garep nakoni? Mono dako mana? Iya. Ih, maksudnya mata kon anak. Siapa Macil menang? boy. Sopo? Jarwo. Loh, Budak ya. Jangan sopo sih. lagi ditakoni Ya budak. tapi aja sopo. Kini sapa. Konon. Rewel sih lama. Jadi enak jadi wong rewel laki sing ngandakaken. Oh, Ah. budak iki. Bocah Wis ya. menang. Jalus ti. Siapa? Beli kono. Sapa kono. Iya. Sapa. Siapa? Nah. Isun Wiralodra ki Oh. sana. Raksa. Loloy. Raksa sama Bapak Reyang. Arane. Dudu raksa.
Wiralodra. Pekel baik. Wardaya. Apa sih Wardaya kepada Basici? Arane. Iya dudu Wardaya. Siapa sih kana? Wiralodra. Pekel baik. Budak encok sirah. Sengit beli kayak konon mah beli. Paham. Sondana. Mau darah beka siraki. Sirah. Wis tak komaning. Hei Kang. Kang jangkong. Kun kuarane ku Wiralodra. Siapa? Wiralodra. Sing kaduan krungu sing parek boro-boro. Hari sing kaduan mah jelas. Jelas. Odong-odongnya putih. Bapak Kartono odong-odongnya manggacir putih. Oh budu. Waduh apa yo? Ibak odong-odong era mah coklat blewu ka setan. Oh diganti cede. Sing bukan kayak kono. Bukan diganti. Cinten kamu odong-odong era mah. Iya toh. Bocah ki wis meneng ah. Los. Wiralodra. Kula kisana Asal sing endi ra? isun saka Bagelen. Anakan siapa? Putra Rama Gagak Singalodra kisana. Anakan Singalodra. Ini dia. Si Jali. Lagunya enak. Ngendok ning kali. Iki Tarkiman. Di Karmi. Lagi apa sih budak? Ya sampai si ini dia si Jali. Lagi seneng, lagi bunga. Sing tak tunggu-tunggu, sing tak gladi-gladi ternyata anak. Justru kita ngomong ini dia. Si Jali. Ih, ribut baik Meneng ah. Wiralodra, Kula kisana lagi apa sih menang ning kene? isun lagi bangun tapa kisana. Dikongkon siapa sih rak mangun tapan ing sepucak Gunung Sumbing? Kehendak kula pribadi kisana. Langkah sing ngongkon, Nggih. langkah sing berita, Nggih, kisah. harap pira dewek. Lolo nembe bapak-bapak tukang odong-odong doso. Kun si buktinya nempiling bocah. Wong salah. Oto musalah apa? Wis menang. Jalos tadi. Bucak ki belum menang. Meneng setan. Lolo daslam. Pelingane duwe wenangkeun. Oma bayar desuk sewenang-wenang temen. Urip kirku mati. Wiralodra, Kula kisana wis oli pirang dina sira mangun tapan sepucak Gunung Sumbing. sampun 2 tahun 11 bulan kisana. Karep 3 tahun lawase petapaan sepucak Gunung Sumbing tanpa saizin Esun sing dari penguasa Gunung Sumbing kurang ajar sira ya. Wah, Kang Jerangkong, ajak teman-teman, ajak gebuki Wiralodra. Apa Bukan sih? beli terima, mbok bapane. So kamene bok bapane. Ya kayane di. Kini dibela kutuluri apa sih? Dudu. Tangkadira, Dudu. rakyat dira. Dudu. Kenapa sih bela-bela? Jerangkong edan. Melu-meluan. Dasi. Wah, Nun Kang Nun. Nggih Kang. Wiralodra wong salah. Iya musuh sampean Kang. Fatal bagi dunia. Mulane semua dupe pelajaran. Dikepuki Wiralodra. Kayak konon Kang. Iya. Aja khawatir Kang urusan isun. Mangga sampean ya. Mana dandanan odong-odong. Botek kayak keranda. Kulane arep panunup ning sapa. Duh mama rezeki ngene mah katune maneh. Wiralodra. Kula kisana. Mungkin sira ki durung ngarti ya. Apa mulane sira diseret sing puncake Gunung Sumbing sampai tekaning kene ki. Ngarti beli sira ki? Kula boten mengerti kisana. Durung ngarti? Nggih. Ya masa ngarti ya. Ayam beteman. Rongokaken ya. Hari kudu ngomong sira ki bakal tak podari. Astagfirullahaladzim. Yo, suwat. Pun kisana. Ya. Ana ing bebasa selaksa deduka seu bebendu pasrapati nyuwun gesa.
Lamun segala tumindak laku yang Wiralodra dianggap sawon, kulanen jaluk ampura kisana. Ya wis terlambat Wiralodra. Waduh. Rongokaken kehadiran sira mangun tapan ning puncak Gunung Sumbing iki gawe panas gawe ongkop ning kabeh bangsa siluman. Bulan semono nyingkir aja sampai nyawa nira lepas saking raga nira kayak kono. Ini Sabar lan panarima wong sabar lan kalah. wasuwat. Siruat Mama yang sip mama rapi. Wong sabar lan kalane. Ampun kisana, ya tekadeng Wiralodra. Lamun toh cita-citane Wiralodra durung tercapai, Wiralodra ora bakal lukar mangun tapane kisana. waya kok setan Wiralodra manusia tergantung ucapane bakal ada kayak konon ning kene bakal tuk jupon ting iya Ajar wat. iya sing melasa. Wis lara ningan sing melasa wis. Wis. Bet sira. Diwaswis meneng bae. wow setan Rainira Rainira sing edan dudu berak goblok. sinting ya nang Rainira sing sinting dudu berak setan. biang beye kan dijajak perasaan bilara Oh, sira nganglu beyeka. iya nang Rongo kena ya. apa Bakal sira beyekane dijejak rasa lara, ajan jejak beyekane batur goblok. Palingane duwe wewenang. Apa sira anakan karmi? Oma baya jasok sawenang-wenang temo. budak Apa sira tukang sekop? oh Apa? Wiralodra diedak-edak wis wajar Wis wajar. Iya. Wajar apa kuning? wong salah Salah apa? mangun tanpa izin ada yang penguasa Gunung Sumbing setan Wah, bagi kita mah beli dari masalah mangun apa mah? Dasar sirane bae pikiran yang ngeres. budak Apa? siram bela Wiralodra dibayar pira Laka bayaran. orang dibayar Orang dibayar tanpa Kenapa? pamri. Iwan setan ya cil Iki. tarik cil bagus Wir. Dilawan, Terus. dilawan, Der. Mader gacilik kudu wer. terus Wer, mader gacilik kudu Aduh, Cil. wer. Ajar wer. Nah, wah, remek sirap dilawan mah. Apa sih, budak ya tukang sekop. oh gara-gara sira ya nak Emang, Wiralodra berani ngelawan berani buka batang gara-gara sira ya emang, akulah yang sebagai gara-gara. Akulah yang sebagai provokator. Akulah yang sebagai jurang pemisah. Mau apa saudara? Takjok cakari kabeh sira. budak Apa ya? belajar jadi dewa penolong Jelas. apa sih harus dipikirkan untuk gak rugi Wih, tak pikirakan untung karo rugine apa sih sira sing rugi? sadar beli si budak Sadar ora edan ora panang sira sing edan mah. woi Woi, berhadapan karo siapa mader berhadapan karo golongan romantis. apa kuno Rokok mangan gratis. Siap. Apa tuh? Greget penjeleng rai manyung. budak Apa sira sekop? siluman sing paling tegal kenal Beli peduli. aja manusia katon salah ning bener tak mau dari sira Aja kakek cocot nang bakal sira wani adepi. Cil. Gadepi. Tenang ke anak beking. Simbah rasa Wartono. blenak beli sira kecil bakal sira masih dia wedal bakal masih dia kempolo dilawan Wiralodra cil Paling gak wedel aku oyot kelapa. oh itu apa apa Akas raikun. Apa ya? Ayo Cil, maju Cil. lawan Waduh. Ayo pukul. Waduh. Awas, wer. Gentenan, wer. Terus, pukul. Wir, gentenan. wadah aduh Kayak Waduh. Pencelit kayak jangkrik bonso. wah Apa? dasarnya masih rakyat kurang tenaga kini kurang vitamin Jelas. mulai suki nginum jamu kuat No. si badan supaya awak kuat Waduh. kayak konon cil Waduh. Orang waruni ngobat dasar. apa sih tak Aja
aja teman-teman nginung si bantren. Apa sih? Sing tembem raine bae berbahaya. Woi, jamu udah apa budak? Sing paling enak. Iya. Sing paling sehat. Ah. Kerating deh. Oh, sing manis. Manis. Sing enak. Enak. Yang kita kedoyan. Sira doyan. Doyan. Bagian tutup ya. Jel, sira. Apa tuh? Awas ya. Mati waduh. Kayak robot. Minggir. Waduh, anakan kali lewane baka waras tuh. Rokdot. Ini urusan kita. Waduh, baka Kita waras. percaya karo kemampuan si Ratot. Buktikan ya Tot ya. Wis keceluk pendekar. Pendekar si brosot. Wah, budak. Awas ya, ha? Gampang berasat brosot kuno nang. Pendekar sepiring nambah. Oh, manusia. berarti pendekar urup. Oh, Waduh, baka waras kakek komentar raikun. Waduh, Waduh. kakelewane. Bagus. Contos, amber bros lolo. Aja deleng jabane. Jerone delengan latu blulu. Dawirok mati Apa setan. ya? Ayo Tot. Contos, buka, sing Tot. nempel, contos cepe. Waduh, Sok ya Tot ya. senajana kayak badak kalau lumpuh. Ayo. Tinggal pilih Tot. Hebat Budot. Tot. Johnny diseruduk Tot. Aduh. Balik Tot. Terus Tot. Karwe. Loh. Wis Tot. Tot. Wis Tot. Tot. Aja Tot. Aja Tot. Aja Tot. Oh. Bakal nafsu. Enak ketebuan anaknya wong sira. Nemponi anaknya wong. Wis Tot. Wis. Pasang. Arep apa? Jajal, Arep jajal. nyoba. Hei, eman-eman. Apa sih? Bokat tangannya tugel. Masalah tugel mah biasa ya mah. Siranya maksa. Maksa. Beli kena juarai. Beli. Los. Pasang. Tenang. Pasang. Mater guys. Ih, akale wae ini. Ya date wong sakti setan. Wis, mater guys biasa nih digatok karo helm ya wis. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Ya Gusti Allah. Apa-apa? Ya Tuhanku, Iya. kuatkanlah tenagaku. Tebalkanlah badanku. Ya Gusti Allah, muga-muga Gusti Allah ngabuli doa hamba ya Allah. Allahu Akbar. Tingeleng. Waduh. Eling Tot. Semono-mono bae. Eling, Tot. Anakan karwe. Budak. Apa sih anaknya karwe? Sira ketemenan bae. Ya toli bodoh-bodohan. Bapak Kartono nanggap sandiwara. Bayarnya nganggo duit temenan goblok. Wah. Piye Tot? Waduh, sesambatnya karo iwak seruat. Oh, Kok? Anak pewotan beli. Weh Tot, ning kene melaka pewotan ka. Akeh sawah sing lega Tot. Siranya kena apa? Wetenge mules. Lo ngandel deleman galuru lokasi. Dijejek budak. Ayo sira. Wah, tegel budak. Beli tegel manang beli keduman. Bukti dia rebutan kopi beli keduman. Oh, kayak konon. Apa rebutan kopi tuh bibitane. Tot, bakal budak tegel, enaknya ditegeli maning. Weh. Wira loda dicandak di kepung wakul boleh ayo Kepung. Oh, awas hati-hati awas. Awas, golongan siluman bilang kopok. Sirak sudah kopok. Sira goblok. Ayo Cil. Awas hati-hati. Awas wir. Aku serang kong. Terus nyung. Ajar. Ajar Bakal. sosotnya. Nah. Aduh, lolos liwat. Ayo sirah budak. Aduh. Minggir Cil. Ya. Urusan kita Cil. Iya, nyerawat. Nyerawat. Oh, anak buah duit. Laka. Anak duit. Laka. Hari konon buat apa? Nyerawat sote nyerah karo anaknya siruat. Ayo nang terus nang. Anaknya siruat. Hari beli aja bika konon. Ya nyerah silam. Oh, anak kapal selam. Kenapa mene kapal silam? Hari konon nyerah selam priwen. Nyerah silam sote nyerah karo anaknya daslam. Waduh, anaknya daslam ini bapak. Ayo nang terus. Tinggalin bapak Kartono beli gelem nekek raikun. Sirah minta kak. Orang baik kan? Kin batike mah. Kin aneh mah. Kin jajakote mah. Yo bodoh. Dah. Setan ya kak. Aku muak melihat raimu. Aku benci melihat wajahmu. Bahkan delekna raikunku seakan-akan pengen muntah. Baik. Serok nak. Ayo mutahan. Komaning bakal semangan para semanan. Baik. Bakal aja nih kene kanakan sawah kok. Sekali nyemplung kalau sana anakan tarka tarem turina. Ya komplit. Komplit yang beli komplit mah beli lengkap goblok. Siraking lawan kalau kita. Lawan beli lawan dinding apa sih?
Apa nih Rakina? Ya jungjunan kula. Wajib apa? Wajib si nembah soten lamun sampeane bener kula patut sembah. Lamun sampeane beli bener sembah mana? Gerget kowe ngadakan karwi. Sing cocote dawa dewek. Dirawani kalau kita. Beli wani dening apa bre? Nakang Wong sakti kita. wong sakti mati. Wong dijaya perlaya. Apa sih madel pada be wonge? Madel pada be mangan segane apa sih? Bisa nyipat bisa nyilang kayaknya. Allah. Ayo sira. Allah. Iya toh. Kita guler karo sira. Ora wujud kayak kedet. Wujude Garap ganti wujud. oh ganti wujud karo odong-odong. Apa kayaknya sih? Cara ganti wujud. Garap dadi kodok sing gede. Waduh. Gonang nyablok ndak sira. Waduh. Sira tak cablok ning kodok modar Aduh, sira. aduh, aduh. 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 Modar sira nak. Aduh, siapa maning? Lah kemaning anaknya Karni. Oh, ya beli. Oh, sing cocok tekan sepatu. Lawan wong sakti. Ketemu ning pikir. Sirane dadi kodok. Iya. Hitane dadi ula. Ula sing gede kodok lagi minta dicaklok ning ula modar kodoknya goblok. Primbung kendur kuping pitaken. Pitak melong-melong adol getak oli nyolong. Nyolong niter mayu uprak kaprek oli yuyu. Yuyu mancing ngeleng wong ayu endoke boleh. Iki licik. Hari kodok karo ulaku kalan di desiwa. Ya kalau odong-odonge. Ning pada umumnya Kang. Bakal kodok kalah karo ulah. Bakal sampai negara gulet aja tadi kodok. Kira-kira ulane sing beli doyan ya. Nah, Supaya kita wani ya. iya. Garap ganti nang. Sok jadi apa? Jadi sekop. Setan. Itu kan sekopnya keblenak. Garap dadi sampai si medok. Waduh. Singa kejeblike. Waduh. Gonang mobrok rai nira. Aduh, barang mau anak sambal terasi renggak. Iya. Sing ngeres. Ipat-ipat ada kita anak. Iya. Sira mata mobrok karo sambel kepriyen modar sira. Ayo. Aduh. Modar sira nak. Barang mau sambal lak. Aduh. Tapi wis rai kayak cocok kayak kukusan iku. Nglawan karo wong sakti. Barang mau anak sambel lebae laka lalap, laka lelep. Ana iku suketku. Laka coele suket bajal be godong-godong. Kempet sira. Sirane dadi sambel. Iya. Kitane dadi lalap jering. Sambel dicoel karo jering dipangan sambel entok goblok. Buk cangker ranjang manuk ketotoan. Anjang-anjang kokok beluk kapan matine. Nyarugo agung ula sanca ula dumung. Kasintet gulune sintet kasintet gulu sintet. Ya deh. Bener Joni nih Ya Kang. iyalah. Bakal sambel karo jering Kang. Sing kira-kira beli kena dipangan Kang. Si kira-kira beli di pangan mah gagangnya sekop. Apa ya? Sing angel ya. Iya. Lamun dipangan kali mati. Tuh, sing telak. Dadi celana katok. Waduh. Ayo. Garap Siap. celana katok. Aduh, kita mah beli kuat, Pak. Beli kuat kita mah bakal kadang celana katok. Ajak celana katok. Apa sih? Kita nih terus butuh nguyu bae. Ya. Gampang mentok iya seruat. Aduh, bocah. Mangan celana katok ketelek modar sira. Aduh, anak ceret-ceret. Ayo serogat dia apa sih? Apa? Sirane dadi celana katok. Iya. Kitane dadi wong wadon ayu. Celana katok dinggo ning wong wadon ayu. Toli duyui peri. Wes. Apa maning wong wadon ayu lagi datang bulan. Arep dalam negara segede. Ayo, wes. Apa ya? Wes. Hei, anak Karmi. Nyingkir lah. Miang nang beli di kongko nyingkir mana gak? Arepan miang dewe. Makan. Miang Pintu sudah. terlawak. Woi, terbuka buka. Terbuka tertutup urusan gue. Udah deh jangan ganggu gue malah lagi bete nih. Apa kuno? Orang hati bete. Beli. Orang hati bete. Orang hati bete. Pada baik. Wo, setan. Apa ya? Mangkat beli. Miang. Nyingkir beli. Nyingkir. Matok beli. Iya. Mangkat beli. Bah, setan. Wah. Kalau saya bocah edan. Wes bablas odong-odonge. Angin setan. Angin goblok lu. Sira sing goblok mah. Awas sira tukang odong-odong. Bakal liwat. Odong-odonge bakal lagi meneng odong-odonge. Tak kepesi kabeh bane. Ngancam sira. Ancap dah rainirane perengut-perengut kayak curut. Toli kebi ado-ado rai diri. Masa ado-adoan nang ning kene. Ning gede. Ning kerobongan.
Oh lagi apa kude? Lagi udar-udar masa lagi ngendok Pak goblok. Toli ke masih krungu bae ra ini Masih krungu bae dah ngomongin ning ngemik goblok. Ana mimpi apa sih? Si sandiwara ya nabi ke bego. Siapa sih nonggoni? Lah, Waduh, niliki kayak niliki bapak tuane kayak durung mati. Siapa kudu Cil? Mantu dah kabut. Endra Kang. Dra, patenana salone paten. Ada di pantai di maning, di pedot di pekablet. Woi. Beli di pegot di kengelan, sirake. Tak tunggu siranang. Tunggu di neraka. Iya kalian gocedan ya. Nunggu di neraka. Nunggu ku di ngemol tanding alfa. Gua yang panas sing neraka. Ku setan kana. Wis biarkan ngladeni Rainira silakan duite. Ngladeni mah Bapak Kartono, Ibu Car sini sing ada duite. Lurus sing ana duite bae. Aja toli di sing ada duite bae sing ngladeni mah. Wis biarkan ngladeni Rainira kita marpan mabur. Ning sajerone endut. Ya budak. Mau saya mabur jero endut ya. Aduh bocah lamun parnak tekek sirah. Iya, stres ada Kang. Ya bener, gesedan bocah kayak budak mabur jerondut disangka kita wong sak dudu wong sakit bakal tak udang bakal mendem ning awak-awak sih. Arep men disampean ya Kang. Arep ngundang Joni. Bisa jadi udah maning hari Joni mah Kang. Apa sih? Kader mabure ning jeron endut. Iya. Ketemu karo welut dicokot welut mati yoga Kang. Iya ya. Mending lamun dicokot welut. Lamun ketemu karo uladot. Dicokot untune kari. Beli di patene Jon mati kono uladot ya. Bener kudu Kang. Ana bener sirah kiwak. Kang. Ya Sampean ke Wiralodra dibriwenaken Kang. Lah dhewe musuh diumbar bae sampean. Kelingan. Awas dijaga. Arep lawan sira Wiralodra. Rongokaken kepreya. Sira bangun tapak ana sepuncake Gunung Sumping. Iku ora dadi persoalan bagi Sun. Tapi kawulane sira ya. Sun Jrakung lagi duwe dendam ortawu kira. Mulai semono sedurunge Kakak Singalodra bapanira mati nang tangane Sun. Sira pingin anak sing tak pateni Sun. Wah, Nun Kang. Wiralodra patenana ya. Iya Kang. Sun pasal sira. Percaya sampean Kang. Sun ker mudun gunung. Lati anak putune Kakak Singalodra. Durung sudah rasane ngati. Iya. Lamun durung rumpun-rumpune Kakak Singalodra mati kabeh ning tangane Sun Wakya. Dekade sampean kaya konon Kang. Iya. Sampean sing hati-hati Kang. Lamun tujuan wis kaya konon. Selamat bertugas Wak. Selamat berjuang Kang. Sing hati-hati Kang. Jil mrene. Krungu beli omongan Ki Jrakung. Wiralodra kudu mati. Mulane semono met golok sing landhep kanggo nugel ndase Wiralodra. Laksanakan tugas sira Jil. Wiralodra arep sambat ning sapa sira? Umure sira ditekan kene. Apa Cil? Pokon met golok met celur sira. Kolingasa, ngasih seminggu orang mangan-mangan. Masa celurit sampai seminggu beli mangan-mangan? Palingan awake gering ya Cil. Cil, bukti kakek celuritnya si Raya. Mengko isun si bakal ngupai apa-apa. Hitungan ketelu, ndase Wiralodra gledak ning lemah. Laksana kakek Cil. Siapa? Awas Cil. Siji, awas Cil, siap. Loro, awas
Acil. Ada Cil, bokong Cil. Ya, dapia. P aja taktung sing gede oli bayar kudu dape pak jreng kayak konon P. Serok P. Aduh, senak Cil. Awas Cil, siap. Telu dipateni Cil. Lagi pada apa? Lagi pada Astaga, astagfirullahaladzim, Den. Astagfirullahaladzim. Lagi lekas yang apa sampeanku, Mas Putra? Kan kerombongan apa kan Gusti? Paman Tinggil, Nggih. lenuga kabeh priagung saking Bagelen. Ya Allah Gusti Paman, untung kedugiane Paman Tinggil katut priagung saking Bagelen iki ora terlambat. Lamun to kedugiane Paman Tinggilan sekabeh priagung Bagelen terlambat, mungkin nyawai Wiralodra wis ora terselamatkan Paman. Syukur ger Gusti, kula niki lagi luru kayu garing. Memang kula ki ditugasaken ing Gusti Sepuh Gagak Wiralodra tujuane kongkon baturi Mas Putra Wiralodra kang lagi mangun apa Gusti. Matur kesuwun Paman sedurunge. Den, dipun sinten? Rama. Sampean ku keras saya Gusti. Ya, sing arane anak karo wong tua, manakala anak duwe masalah, ya senajan raga paanggang tapi tetep batin barengan. Anak iku merupakan sempalane ngawak, ya. Kun maning ditinggal lawas sembuh pirang tahun, beli ketemu. Izin karo wong tua jari arapan mangun tapa muja semedi ing puncake Gunung Sumbing. Wis oli pirang tahun nang Wiralodra itungane menurut sira. Sampun 2 tahun 10 bulan Rama. Walah wis kari 2 wulan maning. Karena sini tempuh sira kita pabrata ki 3 tahun. Ketemu durung karo eyang yuyut sira nger. Eyang yuyut kula Rama. Ya. Sinten si Rama? Lah apa bisa ning Rama ngijini sira tapa brata ning puncake Gunung Sumbing. Karena sira ki masih ana kaitan darah, masih ana rentetan famili karo penguasa sing ana ning Gunung Sumbing sing kesebut Mbah Kiai Batara. Mbah Kiai Batara? Niku eyang yuyut kula Rama. Ya. Rama. Nun. Terus terang kula dereng kepanggih kelaban eyang Kiai Batara. Ananging lamun toh panjenengan boten keberatan yen estu bener kula masih wonten keturunan saking eyang Yuyut Batara. Etang-etang kangge nambah pengetahuane kula pengen uning mengenai silsilah turun temurun saking eyang Yuyut Batara. Ger Wiralodra, Nggih. lamun sira pengen weruh sing arane Mbah Kiai Batara. Iki nurunaken Raden Loana. Raden Loana nurunaken Raden Gagak Pernala. Lah Raden Gagak Pernala nurunaken anak 4. Sing pertama arane Raden Gagak Kumitir. Kang nomor 2 Gagak Wirajaya. Sing nomor 3 Raden Gagak Pringgadipura. Sing nomor 4 Raden Gagak Wira Andaka. Ya, Raden Gagak Kumitir duwe anak loro yaiku Gagak Wira Kusuma kelawan Gagak Wiralodra kaya Ramanira. Ya, sewise Rama kawin karo Nyi Ageng Lurung Tengah diangkat dadi bupati ning Bagelen nurunaken anak 5. Sing pertama Wangsa Negara, Ayu Wangsa Yuda, Sira Wiralodra, Tanujaya lan Tanujiwa iku keturunan ing Rama. Tapi anake Rama senajana 5 ning jumlahe cuman sira sing sejen watak lan pendiriane nger. Rama bangga lan salut marang tekad sira.
Dadi bupati ning Bagelen. Ya. Disenengi lan dikagumi ning rakyat, kekayaane berlimpah luah, ora kurang ning segi apa. Tapi sira dewek Wiralodra sing emong mangan secuil pun kekayaane wong tua. Bahkan sira ndoni tekad pengen mandiri, pengen berdikari, mau nyagerakan kekayaane wong tua, bahkan tegate pengen mong-mong ning anak putu. Wan silsilah turun temurun Raden Wiralodra duwe hubungan kelawan penguasa Gunung Sumbing sing andoni aran Mbah Kiai Batara ngger. Nggih matur kesuwun Rama atas segala penjelasanipun panjenengan. Mun sira ki wis oleh petunjuk durung lawas tapa bratan ing kene ki. Ngucapaken puji syukur alhamdulillah. Selawase kula mangun tapa ing Gunung Sumbing, kula sampun nemoni petunjuk Rama. Apa kuno petunjuke? Kula kepanggih kelawan widadari Rama. Walah, sing kahyangan mudun. Nggih Rama. Kune arep apa nemoni sira kunang? Ngupai salah sebijining cindramata Rama. Berbentuk apa kuone? Pusaka Rama. Pusaka kahyangan dinek naning sira. Nggih Rama. Pusaka apa kuone ngger? Sing pertama pusaka cakra udaksana. Terus Sing nomor loro Kris Kiai Tambu. masih ana. Sing nomor telu Blongsong Naga Bertala. Sing kepapat jubah Tambal Sewu. Pusaka papat dinek naning sira kabeh. Nggih Rama. Masya Allah, gede teman miliki nang Wiralodra. Pusaka ning para dewa sampai sempat anak ning genggamanmu. Hati-hati ngger. Pusaka berbahaya kunku. Lamun sira ora bisa nyimpeni, lamun sira ora bisa ngurusane. Pusaka kadang-kadang sok badi ning awake. Mula Rama mah pesen sing hati-hati urusan sing bener-bener, sebab pusaka kayangan bakal gawe pamor, bakal gawe cahaya, menunjukkan kewibawaan seorang pemimpin kang patut disegani ing bumi Jawa. Nggih mekoten menurut saujare Dewi Ambar Wulan Uga Rama. Anak amanat apa maning je? Wonten Rama. Menurut saujare Dewi Ambar Wulan, padan-padan lamun cita-citane Wiralodra bakal tercapai, kula kokon nuruti surupeng srengenge lan kula kokon ngoleti bantaran Kali Cimanuk Rama. Ning kono kula bakal bebedah mengko benjang kanggo manggone ning anak putuning kula Wiralodra Rama. Unku pesen sing terakhir sing Ambar Wulan. Nggih Rama. Kongkon nempuh mengkonon carane ngger. Nggih Rama. Aja kelayatan Wiralodra. Aja dibuang-buang waktu ya. Kesempatan cuman sepisan. Delengan sorote Sang Bagaskara. Wis condong ning penawat kulon aja sampai kedinginan surupe srengenge. Yen amanati Ambar Wulan kaya iku cepeti buranak mendikloyonge. Ampun Rama Gagak Singalodra. Sederenge kula pamit saking ayunan panjenengan. Lamun kaya deneng Rama boten keberatan, Riwen. kula pangkat pengen dikincangi kelawan paman tinggil Rama. Lah, masalah kuwen yang ngomong dhewe ketinggile siap beli matur siraku. Pripun Den? Paman, Nun, kula mohon kelawan sampean. Lan iku uga lamun to paman tinggil ora keberatan, kula pangkat nguleti bantaran Kali Cimanuk kelawan sampean ya paman. koten. Ari kula mah siap mawon putra, karena kula ki wis duwe janji kelawan sisah usianya kula sing wis tua kaya kenen, kula pengen ngabdi ning keturunane Gusti Sepuh Gagak Singalodra. Ya pun uga lawan Gusti Sepuh ngijinaken kula digawan ning Mas Putra ki Gusti. Tinggil, Nun, pengabdianmu tercatat ning batinku. Iya, sira bakal melu gawe sejarah anyar kanggo napak tilas Brahmacari angadal ayam alas. Ninggalaken bumi Bagelen, niburi tumindake Raden Wiralodra. Isun banget ngerestoni, iya pamitan tinggil kanggo ngikuti tumindake ngger Wiralodra. satu kehormatan Gusti. Ayo mangkat nang. Ya sampun kula pamit saking ayunan panjenengan Rama. Ya. Jaluk doa kang mustajabalan nyuwun restu kang pangestu.
Mudah-mudahan cita-cita lan tujuan yang Wiralodra bakal tercapai ya Rama. Kula udah pamit ya paman ya. Kulane pamit paman. Kulane pamit ya paman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toli sampean kok kangen beli karo kulaku. Ya kangen mong priben sih juga sesampean yang angin dan anak Wiralodra sih. Toli video callan ya. Tinggil Pripun Gusti? sira aja adoh ya sen sing bisa ngaping ning tumindak kenggir Wiralodra. Gusti titah dawuh saking panjenengan kula kamit kondur badhe nginjangi Mas Putra Wiralodra Gusti. Ya. Assalamualaikum Gusti. Waalaikumsalam. Permisi Gusti. Den antosan Den. Tapi para demang por maksin Pagelen, saiki ayuh paparangan kita mulih ing pendopo Pagelen. Jempolas Palimanan sampai masuk dari kelingan bulan budi sampu tambang daun di takut telur senajan bapak tuan rumah wong kasih nyonya prigel tuan rumah ikut rumah baik aja semanggo wapacul saya ayo pada bebarengan ayo pada sakuyunan ya trika Resmi sama cincin yen berat sama dipikul papai piki mime aldi minangkan sedulur dewek sedulur yang paling emak yen ngetan balikin ulang tiwasne dan angkel orang kelambung sialan isin karena tuan rumah pedang gede si wong sakti. Nah terus dihormati Bapak Omo sareng mamai para dine geni ngaturakeun susah kebo pendek sinabawana wong sikiman kehidupan sapamani olah ekan digaduri wapat soleh saya ayo pada bebarengan saulunan yen winan sama dikunci yen berat hei udah pada ngopi belum? Pada ngopi durung ya waya. Diam boy Pada menang bae ya waya. ngopi lah ngopi Pleng ngopi pleng. Ekin Prewen kopi. cih siraku jauh kopi Ai sampai ke sikana warna tiga wa. maksudnya mengkenen Ekin Priwe cewa. lawas ora jamu Barang jamu ning sor pager lawas pacul beli ketemu barang ketemu karo wong desa Karangkerta nambah seger ya waya. Alhamdulillah. masih diparing waras Masih sehat ketemu maning masih Jawa umure ya waya. nah cuman kita ki Ekwin Priwe cewa. mangkat sing bagelen sing pertama tekang pertamanan tujuannya mah niburu Den Wiralodra
Oh, perlu nih mah. Nah, sing lagi tapah ning Gunung Sumbing. Terus tujuannya Den Wiralodra bagus mulia atine. ya, Mong pengen hak waris wong tuane. mong. Lan uga pengen babat alas Cimanuk sing ana ning Dremayu. Oh. Sakin jagat Dewi subur makmur. Wis. Setelah didongdoni Den Wiralodra ditonggoni ke masyarakat Indramayu ke segala-gala serba maju. Paruan dengan Bangunane maju. upala wijane. Oh, apa maning subur-subur maju. Wong Wak. nandur pari sakin beli pada ngeluh. Ora ya waya. Cuman si ngeluh setitik. Apa sih Wak? Waya pragat panen gabai regane murah. Oh ya, ya. Bulan ega petani kiana seneng ngeja kurang bunga. Ya waya. Tapi dah kata semono yakin. Berapa Wak? Pacul mong pisan digawe pusing. Dikena Wak. Wong pusing dalane loro. Kakak. Diobati beli mari. Beli. Dianjingkan rumah sakit beli waras. Waras. Harap mendiparane. Ono Jawa ya. Ya bakal mulia asal ning gua peluang sameter lewi bae. Ayo Wak ah. Kanggo ngormati sindi hajat. Terutama bapak tuan rumah. Siapa yakin tuan rumah? Bapak Nono. Bapak Nono sarang. Ibu Carsini Wak. Ibu Carsini. Dua hajat acara dalam hari pernikahan apa rasulan apa hitanan? Sunatan Wak. Iya. Dalam rangka hitanan. Semoga senang sing dihitan kelak dewasa nanti jadilah anak yang berguna. Berbakti kedua orang tua. Patut agama seutuhnya. Semoga rajin sekolah. Rajin nuntut ilmu agama. Itu kewajiban kita umat Islam. Yunang dihormati nang. Khusus kanggo sing duwe media shooting. Apa itu? Delik Production. Uga khusus kanggo bos Delik Production semoga berbahagia. Salam kenal jumpa barang aneka tunggal kami di sini. Lewat kembang manis Kidung Kasmaran buat Anda semuanya terutama kanggo pagerayu sing ayo pelayan keras mana nih sing gembleng-gembleng khusus kanggo sing dihajat semoga berbahagia. Yuk nang dihormati nang. Alah, apa mengkenen wong pengen kelakon. Turu beli lali kang lurah, mangan beli ngeli kang ulis. Ayo mamaku kerak-kerak. Iha. Ai. Khusus kanggo singanan di Taiwan. Bang Uci nama dina di Belakang. Kamar sono sing di lapas Cirebon. Abai abi kang bakal nom sing duwe pagirikan. Abona lan abi uman bosurang sing Karanganyar. Pribe carane pribe akale pengen kelakon pengen ketunggal namai rapi aha lawas zamane demenan bae sin rasane isin wong ayu beli kawin ibe carane Bapaknya Asep aha nok dini majikan nom nok dini majikan nom aye Mimi Agung najan buktine masih ado-adoan tapi ning batine nok dini kayane wis barengan asik nok dini Mamai Putri najan Mamai Putri masih diwik-diwikan tapi ning bobone Mamai Putri selalu barengan sudah kani ngendi Mamai Putri ngenteni pesun pengen kelakon nok ini dadi sawiji Mamai Putri du sayang Mamai Putri du eman Mamai Putri sayang nok
dini majikan enom, nok dini majikan enom. Mame rapi ya mama, mame rapi kesuwun mak, mame putri matur nuwun, kesuwun. Ada. Arepana wong nyumbang lagu. Arepan isi akan udan dikit kokon ngali dikit ah. Arepana apa? Kokon ngali udan dikit sehingga akan udan. Ning kene ku wis nigel ta durung? Ya mbuh. Nang drong, anu sira wes kita kuku ana sing ngomong. Siapa sih? Pengen batul seklambu, mbusin sing di media setting anu nyumbang suara pleng. Ya ayo. Drong, sok. Ana sing nyumbang suara mangga nok. Ayo mene. Sing penting mau wis mene batul seklambune dipanjeri dingin Mame Putri. Sing penting kanggo tukang piano siji maning. Makasih. Sing penting mah kita mau wis. Nang, drong. Batur seklambu drong. Ada kelambon sekameran. Aduh, punten ya. Patur jaga. Tangannya. Lagi kami di. Ayo mak, punten nok dini majikan om. Iku sing debatur seklambu Mame Putri. Patu BG. Ya, Mame Putri. Dehem dingin Mame Putri, minumnya aja akeh-akeh. Didorong. Iya, anak beli wadone. Lah kan kene ora bisa. Anak beli. Sejene Mame Putri sejene bak anu melah. Wah, sing sedewekan bae. Ge nembang ge. Ya wis go, serap. Cek. Saya pleng jage pleng. Duh, ah. Bagian saya go kenapa? saya. Nangapa sira tega sayang? Tak setengah wis janji. Aye. Ocol. Sabar ngenteni. Bali Sembahkan lagi janji. Terus les-lesan bae sira pleng.
setia Nok Dewi. Kekang Sebenarnya rela nunggu sampean langkah kabar berita Dewi, Nok Dewi. Sing cinta itu. Nok Dewi. Anali diri Pangeran sing lawas tertinggal kerjanya bisa rindu bisa ketemu karena kian kula wis duwe keluarga. Matur keduwun majikan nom. Nok Dewi. Nok Dewi biang suarane. Kang Lurah, suarane Nok Dewi semono mandat temen utange. Aduh, wes. Tapi masih enak Dewi Kirana. Kita karena kita kan menang ning bagelen kan niburi Gusti Wiralodra. Iya. Sing lagi tapa brata mujas medi ning sepuncake Gunung Sumbing. Oh, benar. Tujuannya harapan mangkat ning tanggulan Kali Cimanuk babad-babad alas. Heeh. Sing bakal kanggo pemukiman. Iki sing dipapat ki. Babat Senaku sing mau. sing mau kula ning kene Oh, wis siswe. sudah lama. Oh, sudah lama kada karone kita ngenteni. Ya artinya Nok Dewi Anggiku mangkat sing umat tekaning petamanan pengen ketemu pacul karo goes. Iya kula kunggulati sampean. Pripun si Nok Dewi Anggi? Sekian kan kayak dene Gusti Wiralodra wis rampung babad alas Kali Cimanuk. Oh, babad ci alas Cimanuk. Bahkan sekian Dermayu wis dadi kota. Bener. Dermayu remaja. Remaja. Religius majulan sejahtera. Ora salah. Mulane kita kudu bisa mensejahterakan, kudu bisa melestariakan, membudayakan Indramayu supaya maju. Generasine maju kabeh. Iya. Segi pembangunannya segala-galane Dermayu maju. Remajane Ya. pada bisa bangun Dermayu. Sekian kan Indramayu remaja. Rejeledius sejahtera mandiri. Kumulannya kudu belajar mandiri. Contoh kayak Gusti Den Wiralodra. Iya. Mandiri mong ak tata warisan sing wong tuane. Pengen mong Anak putus sing ana ning Dermayu sampai mengko akhire zaman. tahu kah? Iya. Lah sekian Dewi Anggi. Jalan-jalan ini pengen harapan mendi. Jalan-jalan Jalan-jalan mah karo sampean. Jalan-jalan mampir ning endi? Mampir ning Ya, ayo, tanggul Breng. Kali Cimanuk bewa. Oh, kanan. Ya wis ayo. Rong. Ayo. Dihormati nang. Khusus kanggo ngormati sing duwe hajat. Ya. Kang Lurah Nok Dewi bareng Nok Dini majikan nom. Nok Dewi Nok Dini majikan nom. Iya Nok Dini. Sing duwe taicung. Sing duwe taicung. Ya Mame Putri. Ayo. Majikan nom. Dagangan iwak pedoa. Iwak Sing pedas. lagi pada live streaming. Bunda Rizky, Bunda Aldi, Anggo Dewi Production. Bunda David sayang. Mbak Susi Agustin, Mbak Susi Kang Wadsani, Nok Yuni, Pak Warsono, sing bela pas Cirebon, Bang Uci Mawatina. Lagi masih perawan menang baik, lagi masih lengoan cuek baik. Barang kian sunat karo lagi, ake sing ngelek-ngeleki. Memang yang zaman now lagi trending, sing lagi ngetren rangga anak siji. Ibarat ayam manggrem tas netesi, wis lagi galak-galaki. Iwak kepuda dirubung semu, senduru merangga jadi itu. Delik Production, Mimi Topan, sing ada di Taiwan. Nok Dini, Bang Uci, Nok Dini.
disangka kula wis rada mamae wangi. Memang ning zaman now lagi trending, sing lagi ngetren rangga anak siji. Ibarat ayam manggrem tas netesi, wis lagi galak-galaki. Iwak kapeda dirukung semut, sedurung rangga jadi reku. Hadirin pirsawan penonton yang berbahagia, akhirnya kita bisa menghormati masyarakat Karangkarta khususnya. Hubungan cuma waktulah yang membatasi kita. Ya akhirnya dari kami cukup sampai di sini. Ada pepatah mengatakan kembang jelaos, yang kembang kuning. Ada balik lagi los, mungkin dalu sinarangan mali bareng keluarga besar Aneka Tunggal Cablek Group. Maka dari itu kita cukup sampai di sini. Kita akhiri ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa mungkin dalu sinarangan keluarga besar Aneka Tunggal Cablek Group untuk Anda semua. Joy.